Biasa, matur sembah nuwun. Satu tembang Terminal Gayatri Made in Dwijo. Monggo. Oh, sampun lho, Pak. Masyaallah, nggih nggih. Neng, Matur mbah nuwun. Ngapunten, Nggih, niki dawuh, dawuh. jenengan ndak kena macem-macem mergo niki di wilayah saya. Leres-leresipun ngoten, leresipun ngoten. Nanging saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah. La quwata wa la quwata illa billah. Mas Minto. Nggih. Dalu niki saged nderekaken panjenengan sampun pinten-pinten putaran, dalu niki pinanggih malih. Nggih, nggih. Sowan wonten dalipun Pak Darmaji, Bu Suliani. Nggih. Ing dalu menika nglenggaken Keng Putra wonten ing Pawiwahan Agung, wonten ing pahargyan menika andum katresnan anggenipun bebrayan, insyaallah tumuju wonten ing bebrayan ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Tinampi ridho lan hidayah, pinanggih barokah barokah barokah. Amin. Dongane Niki. wong melek wengi bengi iki Amin, amin. Akeh diijabah dening Estu, Gusti estu, Allah estu. taala. Ternyata piyayi ngriki-ngriki nderek Bragung, Mas, nggih. Sumbragung nggih. Alhamdulillah piyayinipun leh semanak grapyak, Mas Minto. Dalu niki mengeti Keng Putra anggenipun lenggah wonten ing Bale Wismu Agung. Nyuwun pangapunten, Mas Minto. Nggih. Saben-saben wonten pahargyan lak mesti mantenan, nek mboten Mantenan. mantenan bersih desa. Yen ora bersih desa sunatan, luput saka sunatan syukuran. Syukuran. Kula nek syukuran, sunatan, bersih desa kula sik gelem urun donga, urun rerembug ingkang positif. Ning dalu niki kok kula ken urun rembug, pangapunten saestu. Kula nek dalu niki anggenipun Mas Heru kalian Mbak Akvina, anggenipun bebrayan, pangapunten kula mboten saged tutur-tutur. Sami, jenengan Mboten. kalih kula profesinya sama, statusnya sama. Dalu niki kula nggih mboten patek wani nuturi temanten. Lah niku, Mas Minto. Niki dipasrahke karo dulurmu lanang, Mas Klithik. Nggih, kersanipun Mas kula kluthuke mawon. Ya. Soalipun kula niku ajeng tutur-tutur manten wedi. Wong kula dhewe butuh dituturi to, Mas. Nadalah. Niki. Dadi kula niku pasrah bongkoan kalih Mas kula sing lagi niki lebih positif pikiranipun. Nah. Ngoten. Mula iki Kersanipun engko nggih. tanggung jawabe Beh, Mas diaturi. Jo Kluthuk. Wis ben Mas Jo Kluthuk mawon sing tutur-tutur, kula tak meneng mawon. Padha kalih kula nggih ajeng meneng niki mengke. Ngoten lho. Wis saiki masa bodho sampean, Mas. Masa bodho sampean kepiye ample apike Mas Heru karo Mbak Akvina iki kepiye? Ngono. Awakmu piye? Aku tak ora melu tutur-tutur, diomongi aku wedi kok. Aku ki dina iki butuh dituturi. Iya Nah. iya iya. Ngono. Dadi gempil kamardikan, Mas Kluthuk nuturi temanten, awake dhewe Nah, niki. gempil utawa Niki. melu kaya ngapa mirengke Nah. tuture. Sampean tak hormati sebagai wong sepuh. Disesep supaya ben iso apuh kepiye pikirane sampean. Percaya pancen ya, Ngono. merasa nuturi mergo keluargamu dhewe ya sik. Ora kok murat-marit jer, aku bocah enom wis sepuh saka Ya lah, ya, aku pantene lah, ya, kok. bener. Tapi awakmu ki termasuk introspeksi. Nggih. Bener lah. Wong ki kudu sadar diri sing kepiye-kepiye anggone. Iso nuturi wong ning harus introspeksi diri sendiri. Mawas Jarmani. diri. Terus. Iso ngajari ning kudu iso nglakoni. Lakoni. Apik. Wong Mas. awakmu nuturi manten kan ya ora mungkin. Nggih, nggih. Wong awakmu dhewe ya sik gejolak rumah tangga sik murat-marit gitu. Ya butuh sampean sing Ya ya. butuh. Neng mburi, Ning neng ya mburi. sok nulari. Nggih, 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 nggih. Betul, betul. Ayo sing langsung nuturi neng mburi, neng mburi. Loh, lah ngopo to, Mas? Wong arep mburi ya padha wae. Ya setidaknya itu harus jelas ngono lho. Yang di depan. Iya, Sing gak iso nuturi. neng mburi. Oke. Ngono lho. Jadi penting. Masalah ini Kula niku kalih Mas ku ngeten senenge. Saling menutupi dan melengkapi, Mas. Betul. Mboten kok congol cumongol mboten. Dadi kula nek ora iso tutur-tutur nggih Mas Ya. kula sing nuturi. Penting. Panjenengan pun pasrah nggih Mas. Mergo rumangsa ngrumangsani enek sing luwih pinter, enek sing luwih sukses, enek sing luwih ngerti. Saestu, Pak, saestu. Mula nggih monggo Mas Jo Kluthuk. Lho, kowe nyapa neng ngarep iki? Lho, Iso nuturi manten apa ora? mboten saged. Ora iso kok neng ngarep iki. Lah kudune. Neng mburi. Lah ya ngono lho, wong ya aku ki adikmu. Nah, ya ngono. Arep ning mburi Alian ning gen. ngarep. Keluargamu ya Ramos. Sik toh, Pak. Lah sampean kok ya melu mubeng mburi ngopo? Keluargaku ya murat-marit. Kowe iki ya sembrono kok iso. Pak Darmaji menika piyambakipun Pak Darmaji menika. Niki lho Pak Darmaji. ngono kalih Bu Sulan. Kalih Bu Ayo. Sulaini. Bu Sulaimi. Hmm. Piyayine iki merantau, Mas. Nggih, Pak Wonten. Darmaji teng Malaysia, Ngoten. Bu Sulaimi Nah, niku teng Taiwan. ngono. Dadi Dadi- mereka berdua itu, beliau berdua Loh. berjuang. Ini yang bisa dinamakan bahwasanya mereka berdua, Pak Sulaimi kali Bu Pak Darmaji. Pak Darmaji kali Bu Sulaimi menika pahlawan devisa negara. Pak Minto. Jadi beliau berdua itu bisa dinamakan pahlawan devisa negara. Nun sewu. Ini sudah terbukti bahwasanya kesuksesan beliau menika sing lanang nyambut gawe ning Malaysia, sing wedok nyambut gawe ning Taiwan, nyatane sak menika saged dados keluarga ingkang sukses wonten ing Rejo Agung menika. Alhamdulillah kok Rejo Agung mbahmu kuwi. Iki Beragung. Beragung. Wah, lha iki ya rada slewang iki ya. Ting Beragung menika dadi dhuwit oleh ke Malaysia, dhuwit ke Taiwan, menika diklumpukne dadi siji ning Beragung, menika beliaunya keluargane sampun sukses. Nyatane sudah terbukti beliau berdua menika sampun duwe usaha. Usaha napa, Mas? Pabrik paralon menika sak menika paralon mbahmu kiper kok iso. Wong kuwi tempat pembuangan air kok iso pabrik paralon iki lho. Wah, kowe iki jan mripate kon ndi-ndi kok, Mas? Dadi ngeten Pak Minto. Pak Minto. Manten berdua menika. Endi mantene iki lho? Kok manten berdua menika endi? Wong mantene di depan kuwi kok iso. Lah kuwi baguse kaya ngono putih kaya ngono kuwi jajali. Endi? Burison kuwi lho. Digital gundelmu. Ya ampun, oh, Mas Heru iki lho. Wong mau wis jagongan ngono kok iso. Putih kuwi oleh lek sadurunge ndek bojo. Ning yen wis ndek bojo kudu ireng. Lho. Piye ta bocah iki kok? Sik, sik. Ini harus diperjelas. Loh, putih oleh sadurunge dadi manten. Ning lek wis dadi manten kudu ireng Pak Minto. Lah kok ngono? Lho nggih no, putih ki biasane sadurunge dadi manten kuwi ndelik perawatan ki penting. Tapi sakwise dadi manten kudu bekerja keras nyambut gawe untuk menghidupi keluarga. Paribasane ora roh udan, ora roh panas. Ora roh awan, ora roh bengi, kudu nyambut gawe. Paribasan adus keringet dilakoni. Adus keringet niku kudu dilakoni. Kudu ireng ya. Lho nggih lho, Bos. Bener. Biyen ki ibuke cah-cah ki penyawangku saurunge dadi manten ki putih. Putih. Bareng suwe-suwe kok ireng. Nah, ngoten lho. Pak Minto. Nggih niku malah kwalik. Biyen Ibu Sri ki ireng. Heeh. Saiki putih. Sapa sing ngomong kuwi apa roh lek putih? Roh. Ireng. Mosok. Sesuk potenan lho. Kok mbok kon moto ki urusan apa kok iso mangsane. Dadi ngono Pak Minto. Dadi manten ki nuwun sewu. Wong lek dadi manten wong lanang kuwi paribasane aja wedi awake reget. Aja wedi kesel, aja wedi kesel, aja wedi elek, aja wedi awake reget. Ning misi dan visi kita nyambut gawe dienggo murekapi keluarga. Masya Allah. Berarti wondene kaya Keng Rama. Lho iya no. Pak Darmaji. Sampe sani Pak Darmaji nggih. Pak Darmaji sampe sani. Nika lho piyayine senden ning mburi. Lah iya kae lho beliaunya. Piyayine gede dhuwur. Gede dhuwur bringose kandel paribasan kaya wayang menika Gatotkaca. Heeh. Pak Darmaji. Lho iya. Pindha Raden Anom Gatotkaca. Ngambah Dirgantara. Kagem caping Basunanda, udan rakudanan, panas ra kepanasan. Sebabe mergo ngiyup ning omah. Dadi kok ngiyup ning omah iki lho kok. Nyambut gawe ning proyek. Gitu, Pak Darmaji gitu. Pak Darmaji lho. Biyen Pak Darmaji ki putih. Pak Darmaji. Wah iya iya. Yayine tur ora sombong lho. Sombong. Biasane nek kagungan gawe iki mesti ning ngarep dhewe to, malah ning mburi kok. Delik. Lho kuwi ndudone wong sing duwe jiwa adigang, adigung lan adiguna. Lho, dadi ora sombong. Ora nduduh-nduduhne wong lek sukses kaya ngono kuwi. Masyaallah. Lho, ning jero kaya ngono ya Mas Grapyai. Ora roh. Pripun? Mau aku teko ditokne kabeh. Masyaallah. Enek lek petang lodong. Lho, petang lodong. Petang lodong mek kripik tempe tok. Kuwi iki lho jane ngene iki lho. Kowe iki kudune lak ya melu bangga wong ya apa-apa enek kok iso. Enek apa kuwi sik ning ngarep. Sik ning ngarep petang lodong. Heeh. Ning mburi iki nek 6 lodong Pak Lah kuwi komplit neh. Oh, komplit tapi mek kerupuk iwak tok. Lah ya beda kok iso. Tapi hebat lho Pak Minto saestu. Hebate? Lho, Pak Darmaji to? Nggih. Pak Darmaji menika nyambut gawe ning Malaysia, ibuke nyambut gawe ning Taiwan. Iki mung apa? Monggo mulyakne anak. Mulane ada kata-kata wong tua mesti mulyakne anak, ning urung mesti anak ki iso mulyakne wong tua. Wong tua siji iso ngopeni anak lima, ning urung mesti anak lima iso ngopeni wong tua siji. Lah kuwi lho sing kudu digoceki. Iki penting lho, kata-kata iki penting. Wong tua iso mulyakne anak, ning urung mesti iso mulyakne wong tua. Sapa sing ngomong? Sing ngomong sapa? Kula. Kata-kata bijak lho, Mas. Lho, anak ki iso mulyakne wong tua lho. Kok saged? Proses pembuatan anak kuwi wis mulyake wong tua lho. Proses. Ayo. Oh iya. Penak lan mboten penak niku gumantung atinipun, Nah, Pak. kuwi ning awake dhewe-dhewe. Tegese menika kula ngendikan matur ingkang kados mekaten menika. Ngendikan ya matur. Contohmu mbok wis ngomong ngono wae. Iki jelas lho. Rungokno. Sok jenenge anake jenenge apa? Mas Heru. Ru. Heru. Gedhi kono kowe engko tonyo ndasmu bar kowe. Gedhi oleh tapi pengalaman dalam hidup berumah tangga ki oleh kowe aku. Lah Mas Heru ki jam terbange kok ngendi-ngendi kok. Jam terbang ini apane lho? Lah sampean jam dinding aku ya 6 aku ning. Jam terbang ki pengalaman ki lho. Sampean kudu iso mulyakne wong tuwa. Mula Pak Darmaji Bu Suliani. Kuwi kudu mbok mulyakne. Putrane Pak Darmaji sapa? Nggih, Mas Heru. Mulyakne wong tuamu. Apa meneh mulyakne wong tuamu wedok. Insyaallah kuwi iso membina rumah tangga sing sakinah mawaddah warahmah. Kuwi lho Mas, kuwi mesti ngerti mergo paugerane kesuksesane anak ki gumantung ning wong tuwa wadon. Mula yen kepengin sukses angger nyambut gawe lak mesti ridone wong tua, Pak. Iya. Nggih to? Mesti dilangkai. Mas Kluthuk niku angger budal nyambut gawe. Aku jemene kok dilangkai. Aku mesti dilangkai karo diuyuhi ya. Dilangkai iki dongane wong tua ki lho. Pas nglangkai anyang-anyangan ngono lho aku. Lak lenggahe wonten mriki, nyambut damel wonten Malaysia kalian Taiwan. Ki nek dijikuk saka Malaysia karo Taiwan, kuwi tembunge iso mata. Mata. Dadi sing lanang nyambut gawe ning Malaysia, sing wedok nyambut gawe ning Taiwan. Itu lek kita bisa menyatukan kata-kata itu mata. Maki Malaysia, iki Taiwan. Jadi saya bisa menghimbau nuturi temanten lanang karo wedok, mata ki cinta itu dari pandangan pertama dari mata, akhirnya timbul di hati dan nanti akan membina rumah tangga sehidup semati. Masya Allah. Iki lho. Iki wis pitutur lho Pak Minto. Iya. Dadi wong wedok karo wong lanang, bapak karo ibu iki nyambut gawe ning Malaysia karo ning Taiwan, kuwi saka mata mlebu ning ati, akhirnya bisa membina rumah tangga sehidup semati. Dadi rumah tanggamu ru, iki kudu sehidup semati. Lah, wondene metu siji, metu bareng, maem siji, mangan bareng, dolan siji, dolan bareng, turu siji, turu bareng, adus siji, dhewe-dhewe, dhewe-dhewe. Lho kok ora bareng? Kula adus bareng ya kungseng jenenge cilik, tak delok cilik mau jenenge. Cilik. Dadi penting Pak Minto ngoten niku. Tane lho, ta itu apa? Ta ki wis tegese tanggung jawab. Tanggung jawabe wong lanang apa, tanggung jawabe wong wedok apa. Wong lanang nyambut gawe, wong wedok mempersiapkan apa yang menjadi kebutuhane wong lanang. Heru nyambut gawe golek pangupaya jiwa dienggo nguripi keluargane, sing wedok ya tanggung jawab piye pamrihe wong lanang ki seneng. Wong wedok Mbak Afina, Mbak sapa? Mbak Afina. Mbak Afina. Nggih. Bojomu ndi to, Lu? Lah kene ning sandinge kae to. Kok tuwek men bojone, Bu? Mripatmu kae. Bae kuwi, bae utuke, bae kuwi gedeng ngene. Lah kowe yo teko aku. Lah kowe dadak ngeruh nyambut sandinge kuwi. Lah wong sing sandinge make kok iso mbok. Dadi mengingat seorang laki sebagai saka guruning keluarga, mula lek nyambut gawe duwe kaya kudu byuk ketubyuk diwehne sing wedok. Nggih. Nah, iki. Contohe kaya kula Pak Minto. Dadi kula niku nuwun sewu, bojomu turu. Bojomu ndi? Bojone turu persiapan engko bengi iki arena dan juara ya kok iso. Arena dan juara piye mburi jenang tok ya. Ngono, ayo. Ngene lho. Kel, Heru lho. Wong wedok ki kuncine siji ben bahagia. Piye, Mas? Kudu mbok blonjo apa sing dadi kepengane wong wedok kudu mbok tutne. Loh, dadi wong wedok pengen apa-apa tutne, turuti. Turuti. Ya nek kemampuan iki cukup gitu, Mas. Lah nek kaya Mas Minto bengi mayang ngene iki, buke nyuwun apa-apa iso ngudaneni. Lah nek terus kemampuane nyambut gawe beda pripun? Sesuai dengan kemampuan awake dhewe Pak Minto. Heeh. Wis wong wedok ki senenge apa turuti. Mbuh piye carane golek utangan los. Nuruti wong wedok. Lho nggih lho Pak Minto. Lek wong wedok kena nggih daringan patut untuk dituruti. Ngono lho Mas. Lho. Terus lek wong wedok mung mburu senenge dhewe ora mikir keluargane piye coba. Gaya hidup sing dituntut. Lek ora gelem nurut wong wedok nuruti karepe dhewe. Pegat. Kowe aja angger pegat-pegat terus lho kowe. Lho los iki. Kowe las-los bojomu ya mbok losne. Nyatane kowe dhewe ya mumet to ya an. Lho, nyetir wong wedok kuwi angel. Wong wedok ki keras kepala. Wah, apa es batu lho? Sik, sik, sing ngomong lek wong wedok keras kepala sapa? Niki sing keras kepala ki wong lanang. Wong wedok Pak Minto. Wong lanang. Kok saged? Teko wong wedok-wedok lek wong lanang ante ndak keras kepala nesu apa ora jajal? Pak Minto, Pak Minto kuwi kepalane siji, kepalane siji. Pak Minto. Iki kepala liyane Pak Minto. Iki jane bukune kok ngendi to? Aku nganti gak cethuk aku. Hei, Pak Minto iki duduk kuwi. Iya iya iya. Ayo terus coba. Wong wedok ki di no sewu, wis dikodratne keras kepala. Tapi mek kepalane tok, liyane empuk. Kowe aja pilih-pilih lho. Wis to. Kabeh ki ya ana sing keras ana sing empuk. Tegese keras kepala ki pemikirane sok kalau wong wedok ki nun sewu. Ki kodrate ya. Siji gampang emosi, loro cemburu ki tinggi, sing keloro apa sing didadi karepe kudu dituruti ki wong wedok. Tambah sitok. Tapi atine ki empuk, tegese gampang nangis. Lah kuwi. Tangane ya empuk, gampang nyambut gawe. Alhamdulillah. Lah, terus liyane ki ya justru sing nangis ki malah sing atos. Pak Minto iku kolu nyapet to Pak Minto. Sampeyan ndak ngerti apa sebabnya kok nangis ki mergo atos. Lha ya. Mergo nangis ki duwe gegayuhan di kekarepan. Kudu dipinangkan. Lek ngerayu karo wong lanang terus kanggo cara nangis. Wong lanang ben nyoh sakmene, nyoh semene. Piye to, Pak? Mas Pak Minto. Niki ilmu kula. Wis to. Iki lho, rungokno kodhok kaya ngene, kodhok ya. Kodhok ki ramene kaya ngene. Iki aja mbok delok kodhoke. Didelok piye, Mas? Didelok sasmitone. Tapi aja entuk ngorek lho. Lho nyapa? Nek ngorek kobong iku. Kobong ndasmu iki. Ngono. Wong kene. Dadi nun sewu Pak Minto. Heeh. Dadi Heru karo Mbak Vina iki kudu nyenengke wong tuane. Aja duwe jiwa idealisme, tegese nyenengne keluargane awake dhewe, ning ya kudu duwe prinsip nyenengne wong tuane lan nyenengne maratuwane. Lah nyenengne iki karo materi. Lho ya ora no. Ru. Heru. Lho, lho. 15 tahun aku rabi ki ra tau kok seneng karo wong wedok liyane. Masyaallah, pinter imanmu, kuat takwamu ya gedhe. Lho, kok takwamu gedhe aku dipantau terus kok aku wis. Ya dipantau ora ki ndelok ngono lho. Kunci keluarga ben harmonis Pak Minto. Heeh. Lho, deloken sik iki situasine. Kuncine siji Ru. Heru. Sisi delon. Pokoke awakmu ki aja omong-omongan karo bojomu. Lho. Piye to kowe iki? Sik, sik. Kunci keharmonisan keluarga aja omongan karo wong wedok. Lah dianggap satru. Loh, satru ora masalah, sing penting untuk menuju rumah tangga yang harmonis. Di kalangan masyarakat terus ndak oleh omong karo bojo, terus nganggo sasmita piye lek jelas diarani wong padu. Ndak rukun. Piyayi sakmene mbane iki duwe bojo kuwi nun sewu lho. Wong mantu ki goleke teman turu anake lho. Mas Heru maune ijen, njur saiki kagungan garwa ki karepe ben enek kanca komunikasi. Wes, golek omong-omongan ki wong wedok sekolah dijak omongan, kuwi mesti ngundat-ngundat perkara liyane. Wah, wah, kuwi ngawur kowe nek Mas Heru mboten e. Sik, ben dijlentrehke kok kudu ndak omong-omongan neng-nengan ki piye? Kula mbiyen iki membina rumah tangga ki 2 tahun, ki kerep omong-omongan, ki malah kerep geger. Loh, tapi setelah aku goleki apa terus menjadi kunci gegerku karo bojoku, ternyata komunikasi. Omong-omongan. Omong-omongan. Tapi setelah aku ra omong-omongan, iki malah harmonis sampai saiki. Aman. Malah oh, aman, Pak Minto. Pancen sing apik iki pancen yo meneng-menengan. Oh iya, terus. Dadi lek enek apa-apa, kuwi gawe metode yang lainnya. Bahasa. Bahasa. Contone, njaluk apa-apa ya digambar. Heru iki mau pengen apa-apa iki? Digambar. Sing gambar sapa? Sing lanang. Sing lanang apa sing wedok? Sing lanang. Lho, lho. Pomo Heru pengen lunga, metu. Lunga, metu no ya biasa no, gambar kunci. Berarti Mas Heru arepe lunga njaluk kunci sepeda motor. Mbak Pina ngerti? Ngerti no. Lho, bojoku mbiyen ya ngono ngerti. Ya mbok gambar. Tak gambar ngono. Masyaallah. Pamane Mas Heru nyuwun mam, pamane. Makan yo gambar piring karo sendok. Mbak Pina ngerti. Langsung bojoku paham yen aku ki njaluk mangan. Lho. Njaluk mimi. Mimi tak gambar gelas. Lho lho lho. Ngerti ngono. Paham lho bojoku. Njaluk wedang susu no. Wis tak gambar gelas terus kene andinge bunder-bunder nik-nik ngono. Ngapa kok bunter-bunter ning-ning? Ngapa tak cari susu, susu. Sik. Terus umpama sampean arep njaluk adus piye? Adus tak gambar siduk Pak Minto. Mesti bojoku langsung sprundul njuk anduk. Oh. Ngoten niku kula. Ah nek kangen hubungan. Nah. Terus pengen kumpul ngene iki, malam pertama kowe mbiyen piye njake? Lek pengen mangan, kuwi tak gambar piring karo sendok. Ngerti ya? Paham bojoku. Lah nek mimik-mimik gelas. Lah nek terus kangen pengen terus, kumpul. Mesti tak adus ya. Kuwi tak gambar siduk, aku mesti arepe adus. Oh. Bojoku paham. Malam Jumat ngene iki. Ya. Sunah Rasul ngibadah. Lah ngene iki nek arepe nyambut gawe ya. Aku mesti tak gambar kunci ngono bojoku mesti nyepakne mobil aku. Lho, lho, lho. Ngono. Paham ya? Paham to. Sing tak takokke ora kuwi lho. Apa? Nek kepengin hubungan suami istri kuwi lho. Lehmu gambar piye? Apa kuwi? Lho. Kok sik teko aku. Ndak ngerti pitakone adimu kuwi. Pak Minto. Lek arep lanang wedok ngono lho. Nah, ngono lho. Lah, kuwi to, cis to, cis. Cis ki apa kok iso? Cis tipis-tipis. Maksude kuwi hubungan ngono kuwi. Kuwi tak gambar. Lah kabeh mbok gambar kok. Kuwi tak gambar. Piye, Mas? Tak gambar kurungan terus lawange buka. Lho, ngono Pak Minto. Sik kok ora padha karo nek maem karo lek ngombe. Lho ya beda no njaluke kuwi yo. Dadi tak gambar kurungan karo lawange buka. Lah nyapa kok ming hubungan lawange buka karo kurungan? Kuwi berarti manuke wayahe mlebu. Ngono lho. Dadi wo o o o. Sasmita. Lek bojomu ora tanggap. Terus lah coba lek bojomu ndak ngerti. Ora tanggap. Ora tanggap. Kuwi tak gawe gerak tubuh. Lho. Gerak tubuh piye? Lho, nggih dengan gerak tubuh lho Pak Minto. Terus contone njajal piye? Njaluk apa? Ya arep turu awor kuwi mau. Turu awor ya aku lek mangan ngene to. Nggih. Lek ngombe ngene. Nggih. Lek njaluk turu awor kuwi biasa. Piye, Mas? Njalukku mesti mek ngono. Wah, bojomu mara? Mara. Terus akhirnya kodemu? Kodeku mek ngene tok. Apa wi? Pak Minto nyapa to? Oh, anu olahraga. Olahraga. Nah, olahraga iki nyapa to Pak Minto? Lah ngene iki lho Pak Minto. Senam to, senam, senam. Oh, ngedukne meteran. Lah alah, kok meteran iki? Mosok meteran nggone ning kene. Bar diukur ngene lho, ngene. Wah, cepot celana. Nah, ya kuwi lho, cepot kathok. Tanggap. Iki kan ngitik kok jelasne nyapa to jare yo. Wong jenenge nuturi iki ya nuturi sing apik. Iya iya mantu. Ora kok nuturi ning sasmitane sasmita sing ora pas. Guyon guyon guyon. Wong Mas Heru iki piyaine meneng ngono kae lho. Eh? Meneng. Meneng kok Heru iki glendem kita ya. Lho. Kok glendem piye to? Tegese glendem iki beliaunya Heru iki glendem untuk membina rumah tangga. Wong piyaine nyeneke meneng anteng. Wong ki ra enek pepatah mengatakan to Mas. Air beriak tanda tak dalam, air tenang menghanyutkan. Sik, saiki ngene Mas, Mas Klidik nggih. Untuk membuktikan bahwasannya untuk minta hubungan suami istri. Nggih. Ki ben jelas ki dipragake karo pesinden. Jaluk niku to? Heeh. Oke. Peh mat. Coba. Sapa? Sing mari sampean lho kuwi iki. Awakmu. Dadak ngomong ngono kuwi kudune praktek nek karo aku ora pas ngono. Bojoku sapa? Wis milih kono sak karepe kono. Golek sing nganggur e sakmene sik do mangan kabeh. Pilihne to Pak Minto. Kae lho rada nganggur Wiraswara lho. Endi? Wiraswara lho. Padha lanange gedeng aja lho iki ya. Lah sing nganggur kuwi tok e kok iso mangsane. Golek golek. Wiraswara. Golek. Ayo sing ndi? Iki do madang kabeh. Kene lho, kene lho. Jale sing ndi? Kancanono kae masmu kae. Iya, kowe lho. Beh, lah kok iki Kowe tak golekke dangkelan pring iki lho, meneng kowe. Mangsane angel golek sinden ngene iki. Liya-liyane do maem kabeh iki ra gelem maem kok. Ora gelem mangan. Gedhe tirakate kuwi. Gedhe tirakate napa? Iki mau wis mangan tek 3 piring kok sore mau. Kowe iki ra sembrono. Pangapunten lho Mas. Heeh. Wong Pak Darmaji iki piyaine iki blobo lomo. Dadi iki lho delon. Yaine wis satene ditokke. Ngene, jale kingko para esuk. Iki engko nusul bakso. Lho. Sesuk isuk piye kowe rumah? Pecel. Pecel. Sesuk bengi sik enek-enek rawon. Lho, tanggapane nganti engko isuk tok. Lho tapi rawon khusus ki engko. Ning ndi? Marung dhewe. Mangsane. Ayo coba dipragake kaya ngapa? Jale. Iki duduk maneh bojomu, Tuk. Kae niki, Pak. Heeh. Iki ketoke ngene mawadah tenan lho. Kowe ora sembrono. Ngono. Jale. Gewedi. Kowe iki digolekke rada apik ora gelem jaluke sing ngene sedengan mbok paido kok iso. Ngopo sebabe tak golekke pipit sing gedhi? Lha, Pak. Sing ora mbayar kuwi malah senengane torok karo wong lanang. Nah, ya kuwi. Nah apa? Modelmu. Nyapa? Liyane Pak Minto joget. Disyukuri to. Kowe iki ora ngerti urusane wong wedok. Wong wedok ngene iki gemati lho, Mas. Gemati apa mbok golekne wong wedok sing ngeleng kentongan ngene ya. Delok ibu-ibu sing lemu-lemu senenge wong lemu ki ndudoke pikirane ayem, atine tentrem. Sing lanang mesti kuru mergo ngenes. Lho ora. Wis lemu. Mosok. Heeh. Lemu ki ora perkara bahagia, ki ketoke penyakit kae bojomu. Aja to. Ayo dipragake njajal. Tarinen njajal. Tarinen. Umpama awakmu anu Mas Heru pamane. Iki sapa? Iki Akwina. Wah, bojomu ngene Heru. Umpama Mas, ya ampun. Umpama kowe iki tak kepet. Mosok Akwina Iso modele romantis apa ora? Kowe kok nek kira gelem apa tak golekne Bu Es tukang adang. Nah. Sik ngene Mas, apik-apikan le merayu seorang wanita antara Jo Kluthuk Mas Jo Klithik iki apik endi? Sampeyan tak gandengke karo Mbak Punjung coba. Kula sik digolekke gandengan. Iya, coba. Peh barokahe melu wayang ben bengi digandengne terus lho. Ning ra entuk go mulih to, Pak ya? Entuk. Ora entuk. Entuk, lek pengen geger neh kowe. Ngene. Mosok sik kurang aku iki. Mbok ya Mas iki ngene ono ngono lho. Lah cangkeme ora yak-yakan. Mas iki lho. Nyambut gawe kok go mulih. Pak Minto. Heeh. Klitik karo iki to? Nggih. Aduh, lah oleh kodhok ijo. Cilik tapi lincah. Lho iya no. Oleh kok kodhok bangkak iki. Kowe ora sembrono, Mas. Iki sebelah iki kukong-kukong. Iki malah aku iki rada rugi kok. Kayak sebelah ke tanduran jagung ning ora bertongkol dua. Nggonmu bertongkol dua lho. Iki malah tongkole ndak umum iki kok. Ngono. Rajono. Ora yayan ngono. Lah oleh iki ya. Contone Mas Klithik menjalin mahligai rumah tangga yang harmonis, yang tentrem, ayem, kebak kabagian kaya ngapa coba? Kula niku mboten kakean ngomong kok, Mas. Saya itu tidak terlalu banyak mencintai wanita, tapi mencintai satu wanita berbagai cara. Iya. Begitu ya, Mas? Iya. Ngapusi. Satu wanita ya, Mas? Iya. Ayo kene. Nduk anu tak nggih. Tak gendong leh. Tak gendong piye kowe ora ganggu. Aku iki karo Punjung pangapunten Mas Minto. Ya. Dik, sampean ngerti to? Pripun, Mas? Nek ning ngarepe Mas Darmaji lak ana tanduran kates to kae? Nggih, Mas. Kates kae lho. Iya. Kae aja disawang katese. Ning sawangan katesmu. Kowe tak tonyo ndelosor lho iku kok iso. Aku ki ngomong karo iki ora ngomong karo. Lah iya. Tapi kan katese Punjung jos. Jos yo nggone bojomu iki. Iki dudu kates. Apa kuwi? Melon. Kowe ora sembrono. Pangapunten, Mas. Ngerti to nduk kae apa nduk? Kates, Mas. Kates. Nggih. Kates kae saka tembunge K karo tes. Nggih. Kaki karepmu aja nganti mandek, tes ki tegese apa wae sing dilakoni kudu dites dhisik. Aja kemrungsung, grusa-grusu keburu nafsu. Oh, layakno jenengan kok tukang ngetes to, Mas. Lah iya kuwi. Mula kabeh kudu dites dhisik. Dadi kowe kudu siap arep dites. Ngono. Dadi kuwi sik kates, Nduk. Kowe ngerti sebelahe kae ngarepe apa, Nduk? Jagung. Jagung. Jaganen atimu aja nganti bingung. Mula awake dhewe wong bebrayan kaya Mas Heru karo Mbak Pina, kuwi dijaga atine aja nganti bingung, aja noleh nengen, aja noleh ngiwa, sawangen ning ngarep aja nyawang mburi. Kados panjenengan nggih. Kaya ngono diajeng. Ngono. Yen kowe tak kowe tak ibaratne paralon, Nduk. Hah? Paralon. Dadi wetengmu gedhi tak cepaki sapi teng sing ombo. Ya toh, mesti elek kowe ora. Lah bojomu kok pokoke sapi teng. Pah paralon kuwi saka arti paki paringana tresnamu lan tresnaku tetep nyawiji. Ra ki tegese ra ana wanita sing tak tresnani kejaba mung kowe. Lon ki lon lon. Kowe ben bengi mesti tak keloni. Lon ki alon-alon. Dadi aja kemrungsung tetep alon-alon membina rumah tangga ya, Nduk ya. Oh, ngono ya, Mas. Ya, wah gawedi. Mas, demen pal aku ngono iki. Demen pal aku. Demen pal aku. Lah, lah mau lho tak rayu malah demen aku. Iki jane wong wedok apa manol iki banget. Lah aku demen kok. Ya demen ya demen tapi aja nginang ngene nginang ngene kaya. Lah wong sing wedok agresif ora. Karo bojone kan. Bojo ya Mas Minto. Jarene kan agresif. Bojo ya bojo tapi gerakmu iki aja kaya ngono iki kaya bar ngombe jamu galen ngosek kowe iki. Piye ngene? Nah ngono lho. Mingkup. Alah alah kon dadak kempit nyapa to jane kok. Nyapa? Lah piye? Biasa ngono lho. Kowe ora iso mingkup wong pupune gegeden kok iso. Mbok kon mingkup ya Dik ya. Niki lho Mas Minto. Bocah niku sing klasik niku nggih ngeten niki. Klasik niki. Klasik kaya montor. Lho, kepiye to sam wong ki luwih becik. Klasik bojomu lek bojoku ki herek. Kok herek kepiye to? Kenalpote kudu brok. Bojoku ya halus badhe dahar napa Mas Jo Klithik. Menika sampun cemawis badhe ngersakaken siram monggo. Halus bojoku. Penake penake bojo ngeten iki lho Pak Minto. Heeh. Sing rada kasar. Napa? Kowe golek halus lek pas mangan. Kon nyontoni, kon nyontoni iki kasare bojone coba. Lho, bojo kula iki kasar. Kowe lek mbok golek bojo halus nun sewu. Kowe lek pas ning Surabaya ning kota besar nyabrang malah bahaya. Penak bojo sing kasar ngene iki. Piye? Lho, ayo Mas kalau dalane sepi, kiwa tengen sepi, ayo kita nyabrang, ayo nyabrang ndi? Penak. Bojo halus, ayo bahaya. Piye? Kaya ngopo? Dengken lho, enek pickup. Aduh, lho mlaku klunu-klunu urung teko nggon tabrak pickup bongko kowe. Ya ta, nek ra seneng karo dulur ngeten iki, Iya. Pak. Lho nek sok lairne Nyawa. alus bojoku timbang bojomu. Lah ya apa? Lah iki iso nek umpama nuntun putune, ayo nduk istighfar, nduk nyebut asmaning Gusti. Kuwi lho, sirahe jabang bayi wis ketok tungul-tungul, nambil napas, ngunjal ambekan. Kuwi lho nduk alus, alus, alus metu punang jabang bayi gangsar. Gangsar. Ha iki lha nek bojomu kasar piye? Eh, ndang mekokok, ngono piye kowe? Ha kuwi lho, wis molo-molo kuwi lho. Lah Ayo Mas, mbok golek pasku ya Pak Minto. Jajal pas tanggamu kobongan. Piye? Lho, lha lek penak bojoku, kalau omahe Pak Minto kobongan, ayo kita golek banyu, ndang disiram, grujuk-grujuk ndang mampet. Kena bojomu lho. Piye, Mas? Lho. Apa kae kedul-kedul. Ora enak ya. Urung teko nggon omahe entek. Wis ra gagas. Mas pelokmu, Mas. Pelok, Mas. Pelok, Mas. Sekarang gitu ya. Iya, Mas. Dalem. Ketika kamu memegang tanganku, apakah ada yang marah, Mas? Yen nesuwi sarana kanggo nduduhke rasa tresna. Mekaten. Iya, apa wae sing tak lakoni ora ana siku dendaning Jawata. Kabeh wis ditata. Sekarang sudah ndak marah-marah ya, Mas? Ora ono. Mergo wis kena lantai kelapson. Wah. Ya ora kok iso. Coba-coba. Gegarane wong akrami. Romantis. Tutu bondo tutu rupa. Kowe ngerti iki sing ditabuh jenenge apa, Nduk? Gender, Mas. Gender ki tegen olehmu sesender marang kersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh, mekaten. Sandinge ki apa, Nduk? Slentem. Slentem kuwi saka tembung kowe yen dadi bojoku aja slenco ing tembung. Yen tresna ya tresna, yen ora ya ora. Kula tresna saestu. Saman roh sing gandul-gandul ke jenenge apa, Nduk? Gong. Ketoke kae modele koyo modelmu Cahayu tadi. Alah. Gedhi. Ayo padha wae. Gedhe ya. Gedhe tapi enek mentol cilik nang tengah. Amung ati pawi tane he. Wah, romantis. Kayak iso apa ora sing sisih lor kae? Sakit Pak Minto. Aku rayunen, Mas. Sayang. Iya, sayang. Bibit. Iya. Apa bedamu sampean karo salon Cahayu? Enggak ero, Mas. Apa, Mas? Kita sampe bedane. Nyampur genset. Mengecewakan. Enggak kok mengecewakan. Kon dulang pit ben ketok sayang pit. Dagelane nek klambine kaya dulangan pit, dulangan pit. Ngono. Sing didulangi apa serane apa-apa entek kabeh Pak Minto. Lah kuwi. Nah, buktikan ya, Mas, ya. Lek memang sampean iki harmonis dalam keluarga. Aja kalah karo keluargane Joko Klitik. Nah, nggih Pak Minto. Tak dulang ya, Mas. Iya, iya. Aku suwi enelek 6 tahun rambut dulang, Nduk. Ndek ngenani mbok dulang malah Nduk Cahayu. Mosok mangan tenan iki. Alah, alah, alah. Apa kowe ora gizi, ora vitamin blas. Lah wong didulang turane wong. Didulang turane sinda-sinda. Didulang turane wong lekmu seneng. Duh, ya Allah. Ngono mbok pamerne. Nyepres, Mas. Nyepres. Aja mbok buak, biasane tisune kuwi mambu siti ya dipangan lho. Ngono. Diakrek. Nyapa? Lombok tok. Lah wong setiae ngono kuwi. Ngombe ya, Mas. Aja kaget. Ngombe ya, Mas. Mimi, mimi. Mimi. Mimi, anu aja kuwi to, Pit, nyapa Sing ndi? Lah langsung nang nggone kemasane kuwi. Mimi ya, Mas. Alon-alon ya, Mas, lek mimi ya, Mas ya. Nyapa to sing iki iki? Lah sing ndi? Kuwi lho. Engko, engko sing kuwi engko. Mimi sik. Jan setia tenane bojone. Bojone setia tenan. Setia. Setia. Bojone setia. Iki mimi plus masuk angin. Ya. Setia lho. Ayo. Nah Pit, sik ngelak Pit. Sik ngelak. Tas sik ngelak. Sik ngelak. Ya, sik tak bukane, Mas. Bojone setia. Aku ning ya ora ngono kuwi mbok cawiske ning mejane penak. Sekali-sekali rap karo tekpon kakang. Aku gak mangan ning raiku pedes. Jangkrik, jangkrik. Iki jane banyolan opo nek. Iki dulang yo lombok tok. Lah wong iki ngajak praiku ben kowe dangan. Kowe yo ngono mbok dulang mie paling pedes. Mbok Gak ngerti banyu. lah nek lomboke lho, Mas. Ora ngerti apa? Umus diomongi lombok tok wit, lombok tok wit ngono. Ayo ditutuke Mas Lutung. Suamiku. Luput. Sik sik sik. Suamiku sedang anu lho. Matengane kok moto barang. Mas, Mas kok mesakne ngono. Kowe bar mangan pedes ya kum iso mbok semprotke ning kancane iki lho. Oh, alah. Wis ora melu mangan mine. Mine bojomu enak ra? Loh, Mine bojomu enak. karek telu. Rontok apa piye? Mas. Kok eruh? Ora kok rontok ning dingengei. Luput pisan kena pisan. Suarane jan arum serak-serak klomoh. Yen gampang luwe gampang. Nah, rodok mepet dirangkul. Ndak cakep ngene. Jan kaya Mas Lutung, Dalem Pak Minto. arep ngawinke kebo nyang endi? Niki mesti dikawinke kula suntik. Mas aku gendong, Mas. Gendong. Lah nek perkara kuwi aku engko sik. Nek kowe gandeng tak tak turuti rene. Kowe pengin gendong tak? Gendong. Gendong sisih ngarep apa mburi, kiwa apa tengen? Sisih ngarep madhep mburi. Ngarep madhep mburi. Marep Madhep mburi. Lho, lah kuwi lak ya terjadi 220 karo 110 no kuwi. Apa kuwi? Ayo konslet no. Sampeyan yo ngono. Iya. Bahaya. Nyapa? Kok akhirnya dipoto malah kaya kethek mangan kates. Ketheke sampean ngono apa piye? Lah itu aku ketheke kowe kates. Lah nek aku lho luput pisan kena pisan diajeng pergiwa manuta marang pun Kakang diajeng pergiwa. Nggih, Kang Mas. Yen menawa katresnanku mung kowe ra ana liya diajeng pergiwa, pergiwa. Aku nyuwun pangku. Apa kowe njaluk tak pangku? Kaya ngene, bukti katresnanku pergiwa. Ayo pergiwa, pergiwa. Sugriwa. Pergiwa, pergiwa. Pergiwa. Pergiwa ki lek cilik gedhi Sugriwa. Kuwi kethek oh, Mas. Beh. Oh alah. Ayo Jajali. Pergiwa. Kaya aku kok kene lho. Wah, iki jan Iki Sugriwa iki. luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang. Diajeng garwanipun Kakang diajeng. Kowe nyuwun apa bakal tak udaneni waton ora nyuwun mudune lintang lan rembulan ya diajeng. Kula nyuwun gendong, Kang. Kowe njaluk gendong meneh. Kowe njaluk gendong meneh tak tung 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 tung. Kowe njaluk tak gendong diajeng. Beluk, ayo tak gendong, tak indit, tak boyong ana ing kadewate diajeng. Wis. Awas. Wis. Rame lek Pit. Ono. Sampak langsung dijak Jane lunga. melek tapi musuhe kethek niki napa saged? Pergiwa. Hei, suarane gedhi pergiwa. Garwanipun Kakang pergiwa. Pergiwa. Garwanipun Kakang pergiwa. Kowe nyuwun apa pergiwa ning aja nyuwun lintang mudhun lintang lan rembulan diajeng. Pergiwa garwanipun Lakang pergiwa. Kakang. Kakang kok lakang. Aku muni apa? Lakang. Sapa sing ngomong muni lakang? Jenengan lho. Kakang. Lah mau muni lakang lho. Bapakmu ngono lho. Sampean mau lho. Aku muni apa? Lakang. Lah iya. Lah iya. Heeh. Kok lah iya, heeh. Baleni. Pergiwa garwanipun Lakang pergiwa. Garwanipun Lakang pergiwa. Kakang. Lah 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 yo kakang pertama aku sisi ning lakang lho. Kowe nyuwun apa Pergiwo? Kula nyuwun dipondhong Kang Mas. Lho. Kok lho iki kepiye? Dak udane ni Diajeng. Udane ndasmu ya. Napa? Enggak kuat no bos, bos. Lho. Gatotkaca iki sekti mandraguna e kok iso. Tak semayani. Piye? Lah kok dipun semayani. Ayo. Karo trisik sik. Sing wedok trisik. Awas. Diajeng Pergiwo. Gage mapano diajeng. Ndak boyong, ndak penake. Sesandingan marang pun kakang jenenge. Yo, Pergiwo. Manut telatang, turun dang. Awas. Yo. Ini Pergiwo, ndak bopong Pergiwo. Ayo Pergiwo, manut toh marang. Ayo, ndak bopong. Hei, hei, hei. Wah, pembleser. Oleh-oleh nek yak-yakan ya ngono kuwi lho. Syukur. Lah bojone iki ning kene kok digendong bojone kancane. Gatotkaca rusa. Tak contoni. Wah. Wah. Pergiwo. Manut to marang pun kakang Pergiwo. Bakal ndak kepengake uripmu kowe. Piye piye? Lagi iki lho. Ngopo? Gatotkaca dimi lagi. Takon lagi. Malah mbok junjung ra karo-karo. Begitu cebol aku. Lu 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 lu. Oke mapan ayo anak. Ya jenenge wong entuk-entuk iya ngono. Entuk ya entuk mosok Gatotkaca kena setanting lagi iki. Oh kudune mbopong ya ora ngono kuwi kok iso. Ayo terusno diajeng. Aku tak menggeh-menggeh. Wah, sapi tangi sakmono gedine. Wah, kowe kiwa to? Heeh. Aku tengen pas padha tengahe. Pupune kaya guling. Kuwi cara kapuk nu super. Nah, saiki nembang bareng, Mas. Lah niki dereng bar kok niki. Urung bar. Dereng sik ben dirampungi mengke bablaske belok barak lintang samara. Yen angel. Mau. Maaf lho, Mas. Maaf, maaf apa? Maafkan aku. Maaf, maaf. Aku iki Gatotkaca. Terus alah padikmu penak ayo ana. Penak gundulmu iki. Mosok Gatotkaca mek kiwa tok. Yo. Kurang, Pit, kurang. Pit. Kurang. Sing tengen weh ana pisan. Hei, sing tengen sik segelan. Kuwi tulisane SNI. Angel tan kenoti numbas harta. Dawah napa Pak Minten nderek panjenengan? Manut larase pelok barang dadekke lintang asmara. Nah. Ya. Yuk. Yuk, kaya ngapa? Dados. Sinten Pak Minto? Mbak Imas, Mbak Luki, Mbak Dia, Mbak Hani. Awas, ngalih slendro ning pepeling. Yo. Langsung bablas jaipongan Mas Agus. Dari mana yo Mas? Datangnya lintang dari sawah turun ke kali. Dari mana yo mas datangnya cinta dari mata turun ke hati. Tuku boto terus tuku setrika dalang Ki Minto kondang kaloka hari ini terus tuku panggung pancen bahani itu sinden dambaan. Mas Ridik, tembang menika katur penggemar berat Sekar Gadung, baik yang langsung ataupun yang dari jarak jauh. Menika wonten Bapak Samidi ingkang wonten Kawedusan Ploso Klaten Kru 35. Pak Sawiji nggih biasane rawuh nggih. Kalian Bapak Suryono Pati Jawa Tengah. Siap. Ugi Mas Juwadi Timbul ingkang wonten Rembang. Bapak Sumeh ingkang wonten Ngepoh Tanggung Gunung, Mas Isam Wagir Ponorogo. Ugi Mbah Lengger mboten nate ketinggalan. Mas Suratno Solo, Mas Suratno Noglok niki nggih ben dalu mirsani. Dan juga diinformasikan Mas Minto, masyarakat Tulungagung jangan sampai ketinggalan. Ya. Tanggal 20 November nanti akan digelar wayang kulit spektakuler wonten Pendopo Agung Tulungagung dengan 3 dalang ternama dari Tulungagung. 1 menika Mas Minto Darsono, kedua Mas Eko Prisdianto, yang ketiga Mas Sun Gondrong saking Mirigambar. Langsung 3 layar. 3 layar, 3 dengan dalang, bintang tamu wonten Mas Klitik Kluthuk, wonten Mas Percil, CS, wonten kalian benjing dalu Mas Niken Salindri. Wah, Niken Salindri. Tanggal 20 November di Pendopo Agung Tulungagung. Nggih, kolaborasi. Siap. Kalian benjing dalu tanggal 7 menika hari wayang sedunia. Ada anak-anak Paku Datu Paguyuban Dalang Anom Tulungagung pentas di lapangan Tenggur depan Balai Desa. Menika ada dalang 20 dan pesinden 10. Adapun bintang tamu Mas Dujo, Mas Jo Klidik. Nah, iki awit saking kula panjenengan peduli dengan hari wayang sedunia, benjing nderek berpartisipasi nyengkuyung dateng Dalang Anom Tulungagung. Pancen berpartisipasi. Berpartisipasi nggih. Sakniki awake dhewe niku kadang sok kesel, Mas. Ngomong niku kadang ki sok mleset. Iya. Tesih wonten Mas Didik, menika saking Pak Cak Parno Pati, Mas Alex Sumberagung, Pak Muidi, Pagu Pare Kediri, Bunda Depok ugi Bu Pakis Rejo. Wah, rawuh niki. Bu Pakis Rejo, Bu Lurah. Oh, rawuh. Rawuh. Nggih. Ugi Mas Ferry saking Kediri, dudamu Wonogiri, Bapak Kajadi ingkang wonten Pakis Rejo. Bu Pakis Rejo niku leh seneng wayang kulit lakon hebat. Ngantos senenge karo wayang. Pasuruan melu. Ning kono Mojokerto ya teko, Surabaya ning ya teko. Saking tresnane Bu Lurah Pakis Rejo iki karo wayang lho. Ngantek rabi dalang. Ora rabi dalang lho sapa meneh. Lan anu Pak Minto niki salam kula kanggo dulur kula sing Norwegia tapi cinta terhadap budaya. Iki ana Mr. Rune karo Yaladin. Yaladin dasmu. Mr. Yarle Yarle. Yarle Waton. Boten. Yarle karo Rune karo Miss Jamie, Miss Jamie. Niku wong ing mriko. Norwegia tapi seneng ningali jenengan Pak Minto. Jane ajeng ditanggap teng Norwegia ning gandeng jenengan kalih sindene ra iso basa Norwegia ra sida. Nggih. Kali tanggal 8 jeng ben wonten tetep hari jadi Kabupaten Tulungagung pentas di Bandung Pasar. Bandung. Bintangipun kula kalih Mas. Wah nggih. Mosok awake dhewe. Ora ora ngaos ora ora awake dhewe. Niku sarengan Gondo Suli nggih wayang kulit Mas Cahyo Kuntadi panjenengan lenggah wonten Bandung Campur. Nggih. Bintang tamu Bandung Cak Cemple kalian Mbak Lucy Brahman. Alhamdulillah nggih nggih. Ya, dilajengake tembangnya. Siap siap Bos, siap nggih. Kula nyuwun gongan panjenengan. Lagu sing meriah tur pesindene mensupport sebagai penari latar. Siap siap. Anu Pak, ngeten niki lak kula kado untuk Pak Darmaji. Ya. Sinden panjenengan ingkang nembang, Mas Jo ingkang nyepeng drum, lajeng saya pinjam wonten gitar. Okay. Nah, pesindenipun ya, ingkang nembang loro atau telu? 5. Oh, 5. Nggih no. Ya, ya, oh, coba no. Kaya ngapa? Ki kolaborasi antaripun Sekar Gadung kalian Dujo. Jadi semuanya tampil, Pak. Ya. Kula tampil, sinden tampil, musisi tampil, semua sinergi. Ya, ya. Oke, oke. Tur mayang ning mae dhewe arep crita apa nguyahi segara. Sing penting seneng-seneng. Nggih, nggih, saestu, Pak. Ya, iki mengke nganti jam 1:30. Anu Mas Luduk siap-siap dulu. Ini aku tak ngambil kanca-kanca. Yo, pesindene papat ngadeg. Tembangnya apa, Mas? Tembangipun damel Selendang Biru, Pak. Wah, selendang biru. Selendang biru. Nah itu. Tak kaget aku, tak pikir kok kedap terus aku nyawang selendang biru. Tak pikir lek kuwi. Ya, Dok, ngadeg kok. Presiden papat. Ya, coba kaya ngapa? Pangapunten niki lak nggone dhewe tadi ya wis digawe penak. Weh, sing energik lho, Dok, energik lho. Iki masalahe sing ngiringi ya Mas Litik, Mas Lutung kok dikira ora dikira sabotase. Nah, ngono. Coba Dek, coba Dek, coba Dek. Kotmu Mas, karo Benoto Mas, kotmu Mas. Ayo. Dek nih ya. Ki katur Mas Joko Wibowo ingkang nusul wonten lokasi, Mas. Siap, siap. Ya. Yalah, wis sing nang ngendi-ngendi iki pokoke bek kene iki. Iki pun aman iki, jos. Iki lho Mas Heru. Coba drummu dulu, Mas. Wah. Alo to, Bos. Ngarep nek kanca-kanca kok iso. Iki saking iki apa jenenge kaya ngeten apa Mas Lidik niki? Nu kepik. Anak walang, walang Pak. Kepik iki rada gedhi lek cilik udah kepik iki. Walang Pak itu walang. Ayo. Walang iki. Iki iki tondo iki lek 2026 iki larise kaya ngene iki. Amin amin. Amin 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 amin. Maksudnya laris ki ning kono kepik tok. Ayo, kaya ngapa? Selendang Biru dados. Terima kasih luar biasa Sekar Gadung kolaborasi dengan Duwojo. Yuk, kaya ngapa tembang ingkang pundutan dereng diaturke Mas menika saking kadang penggemar Sekar Gadung kalenggah wonten ing Sumberagung mliginipun warga masyarakat Sumberagung kang mengku gati Bapak Darmaji. Ya. Mbak Sulis katuran jumeneng kaya ngapa ngadeka wong ayu. Yuk langsung sepot Mas. Sepot gendeng. Niki ana pundutan tembang lawas Anoman Obong dipun suwun kanthi mawa jangkep sak bawanipun. Nah, kaya ngapa? Kula piyambakan niki, Pak. Kancane sapa? Siji mang sapa Mbak Sulis sing diaturi jumeneng? Mbak Punjung. Ya. Wah, jantenan. Ha, karo Mbak Ani, karo Mbak Ani, coba. Nih, nih, nih. Nduk, ngadeg nduk. Ayo, Lis, Sulis. Dalem, Mas. Mas. Asik. Ceritane wayang Jawi. Ceritane wayang Jawi. Hey. Kancut tumandang ngalang kowe dadi awu kobong gedhe jroning braja. Iya, matur sembah nuwun Mas Klitik, Mas Kluthuk. Niki mangke wonten tembang setunggal nandur ngunduh saderengipun menawi kepareng badhe pamit ingkang mangku gati wekdal kula aturaken. Sembah nuwun, sembah nuwun. Mboten kathah anggenipun kula aturaken kagem panjenenganipun Bapak Darmaji Sarimpit Ibu lan rumambah keng putra Mas Heru kalian Mbak Akvina ing samangke anggenipun jurung dedonga mugi-mugia panjenenganipun kekalih Mas Heru kalian Mbak Vina pikantuk ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah enggal-enggal pikantuk momongan soleh lan solehah. Insyaallah beliau Bapak Darmaji Bu Suliani ing samangke anggen gula wentah keng putra dadosa piyayi sepuh ingkang saged satuhu ngreksa keluarga ingkang sedaya pinampi barokah. Amin. Amin amin amin. Nggih. Sembah nuwun Pak Minto. Beliau teng kalepatan nyuwun gong samudra pangaksana. Sego kupat, sego liwet, kalimat andum slamet. Heeh. Yo Le karo ngadeka perange candhaken tembange nandur ngunduh. Yuk langsung dados.